Nek nek kula karo sampean ora lunga saking mriki ngrekoso urip. Dek Pate, ada apa sih? Kok ngoplok? Gugu karepe dhewe. Pripun enten apa Dek Pate? Enten apa ora san dadak kuwatir? Kan wong ngedheke gepura nang kene ramong-ngomong. Mbaya mesem. Loh, gepura nang ning suarane. Begawan Durna. Begawan Durna. Kowe sing dadi tok sumbring perkara iki. Ora minggal untal malang kowe. Ada. Iya, ada. Syukur. Syukur gundulmu atas kowe. Menjene wong mlayu nabrak. Kowe kok disyukur. Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Ora ana babar pisan kok merucut saka petunganing dina. Mongko aku lagi nglumpukke para cantrik manguyu jejanggan. Para abdi-abdi kinasihku. Mongko petunganku dina setu kuwi mesti ora bakal udan. Iki kok malah ngerji. Ning ora dadi sabab tumrap aku. Sing jeneng udan kuwi barokah ing Wang Mahanasa. Sing tak caketke muridku loro, sing tak tresnani Anoman karo Antasena. Man, padha kanthi harjo sak praptamu ngadhep ana ing ngarsane ingsun tansah pinaringaning kawidadan liring sambikala Premban. Mangga widodo sowan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk Penemban. Ya tak tampa. Sesuk menen nek arep sowan aku andukan ya man mriki. Ora klebus ngecepes kaya ngono munggah nang pendopo. Pangestuku tampan ana, kula pun dinggo jimat paripindayan ning kasantosan. Pangestu paduka sang Penemban amawahana kabagyaning gesang kula. Antasena padha harjo sak praptamu. Pangestune Simbah Sabdawala slametekaku Mbah. Niring sambikala praptaku aku ngaturke sembahku katur ngersaning Simbah Sabdawala. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Yantasena kula pundi tak pundi dadake jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogakno nggonmu ngadhep Antasena wis ora kurang kepenak praptaku ana ngersaning Simbah Sabdawala. Ha iki ngene. Jroning pepanggihan ana ing pendhapa pertapan ing Kembang Sore iki apa ta sababe dene aku nglumpukke sagung para cantrik manguyu jejanggan ing padha mangarsama ana ing ngarsaning Begawan Sabdawala mung loro sing tak caketake ya kuwi Anoman karo Antasena. Ora kok perkara aku kuwi pilih-pilih karo cantrik-cantrikku. Ana sing tak mban cindya, ana sing tak mban ciladan kuwi ora. Mengko ndak ora prayoga kedadeane jernyatane kabeh cantrik sing suwita marang Begawan Sabdawala kuwi tak padha kabeh, tak timbang ora ana sing tak bedak-bedake. Ora ngomongake ngeng saka para kawula, ora ngomongake ngeng para saka piyayi. Ana ing kene iki derajate padha, ya kuwi padha-padha lisuwita marang Begawan Sabdawala. Inggih Penemban. Namung ngandhadosaken kodeng raos sing manahipun ing abdipun Anoman sabab menapa kula dipun caketaken sowan kula ngersanipun Penemban Sabdawala. Merga piranganing cantrik sing suwita marang Begawan Sabdawala sing turun piyayi luhur iki ming ana loro. Siji ya kuwi Anoman, loro ya kuwi Antasena. Sapa sing ora weruh? Anoman kuwi gembong mangliawan biyen senopati pengpengan jaman Prabu Rama Wijaya. Tau tate bedah negara ketemu karo Dewi Sinta. Anoman ki persasat jagat dengan kebrebeken marang jenenge Anoman kabeh padha
ngundangake marang kaprawirane Senggono Yohanoman. Inggih. Menika ora manamung cerita. Aja ngono. Sing jeneng lelakon kuwi akonana, mergo nek selak kalau lelakonmu tegese nggo nutupi kewajibane urip kuwi durung sampurna. Mekaten perban. Ya. Dene angka loro Antasena, sapa sing ora ngerti Antasena, nadyan wong ndugal kewarisan nuwun sewu. Antasena kuwi wong putra piyayi ning ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ning pancen dadi jati dirine Antasena iki kaya ngono kuwi. Nek ora kaya ngono dudu Antasena. Antasena kuwi anak Raden Werkudara. Raden Werkudara anak Prabu Pandhu. Sapa sing ora ngerti karo Prabu Pandhu? Nalindra mustikaning jagat. Sapa sing ora tepung karo Prabu Pandhu? Mula Antasena kuwi wayah Prabu Pandhu tegese Antasena kuwi isih trah piyayi. Antasena karo Anoman kok do suwita karo Sabdawala. Sabdawala kuwi mempendhita gunung. Aku ora duwe kawruh apa-apa, ngelmuku cethek. Kawruh wedha ya ora tuntas, kawruh kebatinan aku ya ora iso. Ning kok do ketayalan tekan nereng-nerenging gunung kene, padha suwita karo Sabdawala iki janjane sing tok goleki apa? Sing tok goleki apa aku tak takon. Yen Anoman butuhake kawruh kasekten, aku nyatane sakjeke urip ora tau perang. Tegese karo kasekten aku ora duwe. Yen Antasena nggunak kepengin kawruh babakan keperjuritan, semono uga aku ya ora tau tate dadi prajurit. Mula nek kowe tekan kene iki janjane kowe kleru dalane. Aku ora duwe kawruh apa-apa, mongko racak-racake sing do suwita karo Sabdakala kuwi ming para kawula sing pegaweane olah tetanen. Piye carane nandur sing apik, tukule ya becik. Kuwi aku iso kandhan-kandhan ora ketang sithik. Ning sing suwita karo aku kok pendhita karo satriya sing wis kondang kaluka. Iki mengko nek ana pitakonan saka kowe, terus aku ora iso wangsulan, mongko dimirengke para cantrik semene akeh, apa ora jeneng gawe kucem asmaning Begawan Sabdawala. Mula sadurunge kowe tak aku dadi muridku kanthi sah. Kowe tak takoni jane niatmu apa? Karepmu apa? Kowe suwita karo Sabdawala. Nuwun sewu Pramban. Saking pangertosanipun ing abdipun Anoman, lebet lan botenipun ngelmu Sang Pinandhita menika boten katondo, cuma ndok ing Pandhita menika kala wau. Nadyan jengandika Sang Sabdawala menika mapan wonten ing Arga, mapan wonten ing pagunungan. Nanging tumrap kula inggih lan lebetipun ngelmu menika mboten katondo papaning Sang Pinandhita. Mongko sareng kula tingali jebul nadyan jengandika menika sarwa sarwi kuciwa nuwun sewu raganipun, nanging ilmu gimbul ngelmu ingkang sak kalangkung kathah. Ning kowe wis dadi pendhita, nadyan kula sampun dados pandhita mataun-taun, menapa lepat kula tansah anggayuh puwing kawruh angudi undhaking ilmu. Monggo tumrap Anoman menika tiyang gayuh undhaking kawruh ngudi wuwing elmi menika mboten katondo dhateng umuripun tiyang menika kala wau. Menawi tasih saged kumrembiyah astanipun jumangkaken suku, saged ngulir budi ngasah kadewasan tiyang menika dipun dawuhi supados gayuh ngelmu sak kathah-kathahipun. Kowe lha apik. Apik penemumu kuwi. Ora kok dumeh wis tuwa terus ora gelem gayuh ngelmu, kok ora gelem sinau. Wis tuwa ya arep ndi neh ora ya mudhar. Ha iki penemu sing ora apik. Ngono. Sing jeneng wong gayuh ngelmu kuwi pancen manut aja manut karo umur, ning manut karo kumrimbyaing tangan jumangkaing sikil. Nek tangan isih sentosa, sikil isih sentosa, pikiran isih iso nampa ngelmu, ah kenapa tidur? Kenapa tidak? Kudu gayuh ngelmu. Inggih Pramban. Ya, tak tampa. Lah saiki Antasena apa? Niatku ora kok kepengin gayung ngelmu, Mbah. Ning aku mung kepengin jembarake srawung. Monggo penemban Sabdawala simbah kuwi srawunge akeh banget. Murata gage sawangen. Nadyan iki pertapan ana ing dhuwuring parden, nanging akeh para kawula saka adoh-adoh kang padha suwita marang penemban Sabdawala. Mula yen to aku srawung kalau penemban Sabdawala mesti bakal akeh srawungku.
Dasarmu apa kok urip kepengin akeh srawung tumrap Antasena timbane aku akeh bondo luwung akeh srawung. Tinimbang akeh bondo luwung akeh srawung tumrap aku ngono. Mergo wong kang tanpa srawung, wong sing ora duwe sedulur kuwi uripe rekoso. Nadyan kebegan brana picis akeh bondo donyane derajat pangkate dhuwur. Ning nek disirik tangga teparo kuwi uripe ora bakal iso kepenak. Ning nadyan sarwa kekurangan nek srawunge jembar kancane akeh nadyan ora duwe bondo donya ning persasat rasane kaya wong sugih dhewe sak jagat. Wah, jan apik kabeh iki. Anoman penemune ya apik. Antasena penemune ya apik. Mula ora ana alasan aku tak nggo duwa karo karepe Anoman karo karepe Antasena mbalak lehku dadi cantrike Sabdawala. Mulai ngaten sowan kula dipun tampi iki lho penemban. Nek ngono sowanku ditampa, Mbah. Sowane Anoman karo Antasena tak tampa minangka dadi cantrik ana ing pertapan Kembang Sore. Waduh, ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Dene penemban sampun keparengan nampi dateng pasuwitan kula. Aku yo ngaturke panuwun Mbah, dene simbah wis keparengan nampa pasuwitanku. Kejaba saka kuwi syarat sranane wong ngawula kuwi aku tak takon apa. Kula mboten sangu brana picis, nanging sangu kapercayan. Kapercayanmu karo sapa kalian penemban? Kula mboten badhe selak menawi dipun utus wonten pundi kemawon tandha bektinipun sarana ngestu padha dawuhipun Sang Wiku Debya. Najan kula kadawan minggah gunung jegur segoro menawi penyembahan ingkang paring dawuh kula sendika nederek. Najan aku mbok dawuhi mbok nggawa barang sing abot mlaku sing adoh aku ora bakal selak, Mbah. Kuwaton Simbah Sabdawala sing paring dawuh aku bakal ngestu padha dawuhing Simbah Sabdawala. Kuwi mungguh ubayane ngatiku Simbah Sabdawala. Wis saiki wis cetha sangumu ya wis bener. Wong Suwita kuwi sangune mung madhep mantep. Wong Meguru kuwi sangune mung percaya karo madhep mantep. Mergo tanpa kapercayan kuwi sing jeneng Suwita kuwi ora ana apa-apane. Inggih Penemban. Saiki aku tak takon karo Anoman. Mumpung ana mirunggan wektu sing prayoga ora ketang sedithik, aku tak takon, aja nganti aku duna dungkap. Jan-jane kowe sowan mrene Suwita karo aku kuwi mesti ana pitakonan sing bakal mbok takokke karo aku. Upama kowe matur ora, kuwi jenenge kowe goro yatimu. Sing jeneng wong kuwi goro karo ora kuwi ditonton saka gligaping paningal. Nek mripate tajem kuwi tegese jujur, ning nek mripate ora tajem kuwi tegese goro. Inggih. Monggo wit mau kowe tak dangu maturmu gligaping pangelmu ora tajem nyawang marang netraku. Kowe jane duwe gegembolaning rasa ing bakal mbok suntak marang Sabdawala. Coba kowe matura karo aku kowe arep takon apa? Waton pitakonmu iki iso tak wangsuli mesti aku bakal wangsulan karo kowe. Penemban. Estunipun wale-wale menapa kula menika sampun kewawogen. Kula menika sampun kuwareken nyumurupi dhateng gelaring jagat. Panjenengan pirsa piyambak kula menika gesang sampun mangabad-abad laminipun wiwit Sang Rama Wijaya. Ngantos sak mangke sampun gumantos jaman, jamanipun para Pandhawa. Kula menika sampun keladuk yuswa ewadene gumuning manah kula. Kula menika ketase dipun paringi kasantosan dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Nuwun sewu Penemban. Menawi dipun keparengaken lajeng telas tulisipun Anoman menika mbinjang menapa lan pejah kula menika mangke mangsa kala menapa kula nyuwun dawuh saking paduka Penemban. Wuh lha kok abot. Pitakonmu kuwi nek tak wangsul iki njlomprongke awakku. Lho. Sebabipun menapa? Aku iki mung pendhita lho, Man. Aku dudu mala ikat. Nek kowe takon perkara pati urip karo Sabdawala kuwi padha karo nek aku wangsulan, kowe njlomprongke awakku, akeh wong sing mestani, lho kae Sabdawala kok ngerti pati uripe Anoman, apa Sabdawala kuwi ponakane sing gawe urip. Lah kuwi neng kono kuwi bahayane neng kono kuwi. Mula wong nek ditakoni karo wong nek arep menehi wangsulan kuwi dipetung, mengko wangsulane kuwi menimbulkan pro kontra apa ora. Nek pancen
dadekake gegering para masyarakat kuwi ora perlu diwenehi wangsulan. Lah iki arep tak omah-omahi dhisik. Lek arek aku menehi wangsulan karo kowe arep tak omah-omahi dhisik. Saiki aku tak takon karo kowe, kok kowe jeleh urip ki janjane nalare piye? Sampun kedangkon anggen kula gesang. Kose wong lara, wong masuk angin kae nganti dal dijaluki tulung karo tangga teparo kon kerokan. Kuwi mung perkara kepengin waras. Iya ta? Iki. Ana wong lara nganti diplayokke ning rumah sakit. Aja kok wong, wong kok ra iso lara, rumah wae iso sakit. Penambahan menika kok gawe geger para santri. Ayo nggo swasana garang udan ngene iki sok nyenyete rasane. Inggih. Wong lara kok diplayokke ning rumah sakit kae beteke ngopo? Pengen waras, pengen waras. Pengen iso nyawang karo anak putu. Lah kowe iki nuwun sewu, diwenehi umur dawa kok gresula karo sing gawe urip. Kowe tak kandhani ya, wong urip ki dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa. Kowe kudu kelingan, wong urip ki tanpa pawitan. Apa kowe biyen nalika urip njaluk karo sing gawe jagat, utang, nyilih, ora to? Kowe mung sak derma nampa urip. Kowe mung diparingi karo sing gawe jagat. Wis man, kowe uripa, urip dadi anoman. Perkara umur diwenehi pira kuwi manuto karo sing menehi urip, aja gresula. To racak-racake menungso kuwi gresula, jroning lakoni uripe gresula. Mongko wong urip kuwi wajibe nek wis nampa urip ya kudu wani nglakoni uripe kanthi tewajo, tegese mlarat ya wani, sugih ya wani, ngrekoso ya wani, kepenak ya wani. Kuwi wong sing iso nampa karo uripe. Inggih. Ngono. Nek kowe lagi sugih, aja lali kowe ngucap syukur. Nek perlu kesugihanmu didumke marang sanak kadang, mitra kawruh, tangga teparo. Mergo kayamu iki dudu kayamu dhewe, ning wajib dirasake karo sanak kadang kiwa tengenmu. Inggih. Nek kowe rekoso, kuwi aja gresula. Sing jeneng wong rekoso kuwi diwenangake budidaya. Mongko budidaya iki kudu disertani donga. Donga tanpa pambudidaya mbok nganti ndrewili dongamu saben wengi ora bakal kabul, mergo ora budidaya. Donga disertani pambudidaya kuwi bakal diparingi dalan karo sing gawe jagat. Semono uga pambudidaya tanpa donga mospro tanpa guna. Lah iki dicake. Apa ndak bengi kowe nang nggon sepi terus ya Allah. Mongko ora budidaya, aku iki mospro tanpa guna. Ning nek kowe budidaya, aku pengen kaya ngene, aku budidaya, ngulir budi ngasah kadewasan disertani donga. Gusti paring kanugrahan, nyawanoman lancar rezekimu. Ngono. Mekaten iki lurah. Kuwi mau jenenge jejeri wong urip. Mula wong urip iki aja sok gresula. Diparingi umur dawa matur nuwun, diparingi umur cendhek, pasrah karo sing gawe jagat. Ternyatane wong urip tanpa pawitan. Sak mangsa-mangsa dipundhut monggo. Sak mangsa-mangsa diparingi swadawa, ya kuwi kudu ngucap alhamdulillah. Aja gagas pati. Pati iki sing gawe, sing duwe sing gawe jagat. Ngono. Kejaba lampu, pati uripe lampu ki nang PLN. Nek pati uripe menungsa ki sing gawe jagat. Inggih, penemban. Iya. Sing gawe jagat ki wis ngedhep saklar pirang-pirang kae. Saklare wong urip kuwi. Tugiya, Jumadi lan sak piturut iki saklare ana. Ketoke isih tengok-tengok, ha iki wis wancine mati. Klik kowe arep oi lagi ke waras awake glekek modar. Wong sing duwe urip wis ngersake kowe ora ana. Dadi ora usah dadak ngresula. Aja tok pitung sesuk uripmu ki tekan jaman apa ora usah tok pitung. Urip ki dilakoni kanthi tewaju, ngisi jroning urip. Yen wis duwe anak, duwe bojo, golekke sandang pangan anak bojo. Yen duwe pakaryan, netepi pakaryane kanthi tewajuh, kanthi apik, kanthi becik. Syukur iso rampung pakaryane, rampung lepot le ndarmake anak bojo sarta golekke duit anak bojo, golekke rezeki anak bojo. Nek wis paripurna, iso napake anak putu, wis rampung darmane urip, sak mangsa-mangsa dipundhut wis lega. Inggih, mekaten iki lurah. Matur sembah nuwun. Sampun lega menawi ngaten kula mboten dipun pikantukaken nyorowedhaken babagan gesang kula.
Halah mbok pendeta sak jagat iki nek tok takoni mecah ora bakal iso wangsulan nek kowe takon sesuk uripmu tekan sok kapan. Mergo kuwi sing ngasta sing gawe urip. Mekaten. Oh nggih, matur sembah nuwun. Antasena arep takon apa? Engko nek aku takon simbah duka, ora. Aku wis telung dina iki manjer angka ora tau metu, Mbah. Kula trondolo iki. Pendhita pengpengan ampuh ming takoni nomer. Aja sok tuku nomer, kowe iki satriya. Ora entuk, Mbah, ora entuk. Kuwi haram. Upama entuk rejeki, rejeki-rejeki sing haram. Ya. Aku nglakoni dhewe mbiyen jaman aku jek nakal ya aku nglakoni dhewe. Tak rewangi turun jaratan ming golek rong angka. Ya diwenehi. Diwenehi apa? Diwedeni karo wong gedhe dhuwur. Lagi arep tak tembungi wonge muni aja sok tuku nomer. Aku madine mergo nomer. Mulih aku ra sida tuku. Wulah iya. Mula aja sok kaya ngono. Wis. Pokoke aja sok tak lakoni. Sampeyan satriya. Nek satriya sik tak nyemprot walang sangit sik. Ha iki aku nganu ya trauma nek karo walang sangit iki nek liyane wae aku ora apa-apa. Iki anggere muni nemplok ning mripat ngono nguyuh. Pedese ora jamak-jamak, mula aku dendam. Aku anggere ketemu walang sangit ning dalan iki tanpa taliwara langsung tak uyuhi kok. Bales ledeki nguyuhi mripatku. Oh iya Mbah, Lah mula saka kuwi aku njaluk kanthi banget yen pancen panjenengan-panjenengan wis padha mantep suwita ning ngersaning Begawan Sabdawala, ya wis anane lho ngelmuku. Perkara mengko kowe entuk-entukan apa ora nggonmu suwita mau gumantung karo madhep manteping rasamu nggonmu suwita. Mergo apa-apa kuwi nek tinambaran madhep mantep lan kapercayan mesti bakal entuk-entukan. Ning nek apa-apa kuwi nambaran ati ingkang ora mantep, ora madhep, tegese setengah-setengah. Nggonmu percaya karo Sabdawala kuwi apa iya, apa ora? Ya nek upama ora entuk apa-apa, aja ngluputke Sabdawala anoman karo kowe Antasena. Kocap kacarito. Nalika semanten dereng paripurna sami Mbah Wacana. Begawan Sabdawala tinampi ninggih ingkang putra cantrik sang anoman wasang Antasena. Dada sakula ing mangke geger madaning sak jawining pecrabakan. Sami alok wonten alindra ingkang minggah madaning pendhapi pertapan ing kembang sore. Tanah sanes kejawi namung nata ing Mandura Prabu Baladewa kajraken pati Praguta Galia Galia miyak kang samo sumewa sangga para cantrik mangayu jejanggan. Jagat Dewa Batara, Jagat Pangestu Ngara. Praguta. Praguta, wonten dawuh. Wonten dawuh sinuh. Panjenengan menika mboten sah bengok-bengok kados mekaten menika Nalendra mangke ndak kinten kirang tata krami. Nilar dhateng unggah-ungguh wonten menapa ing ati Praguta wonten mingging. Nalika ana ing negara Pandura mau aku dawuh karo kowe piye? Nalika ana negara Mandura aku mau dawuh karo kowe piye? Panjenengan kepengin sanget ngudi undhak ing ilmu, gayuh wuwu ing kawruh. Banjur kowe ngandhake yen ana pendhita tiban. Pendhita anyar katon mapan ana ing pertapan Kembang Sore jenenge Sabdawala. Aku mbok irit tekan pertapan kene. Iki menungsane ya. Oh, nggih mriku. Ketitik sedaya para cantri aglar ngantos kadirup samudra ing daratan. Menika apa Begawan Sabdawala ingkang saestu Kuncara Kalugengrat Jayeng Bawana. Prakuta wonten dawuh. Mula sono nek mripat-mripate wis blawur didandake. Lha pripun kok kula dipun lokaken kados mekaten? Mrono kaki sawangan. Bareng aku tekan pecrabakan kene aku nyawang wujudane wae aku wis ora percaya niki pendhita ampuh. Aku wis ora percaya menita iki
pendhita ingkang sekti Mandraguna. Ketitik wujudane kuwi sawangan to, sawangan gage. Nganggo blangkone luwuk kaya ngono. Surjane wae sajake ming surjan sewan. Monggo iki bareng tak sawangi iki tak tonton. Lho iki rupane ra. Rupane ra kaya Petruk to. Rupane kaya Petruk iki pendhita iki ora ampuh. Aku mau suwita karo pendhita iki Prakoto. Bali. Mbah sampeyan diunekke pendhita kok ikete luwuk. Mula sune iki dikumbah, Mbah kuwi isih ana lethonge bareng. Ya aja ngece lho Antasena, arep kowe ngunekke kae kaya ngono kuwi. Aku kok rumangsa kaya dikilani dadaku karo ratu mau, ora pangling kae Ratu Mandura Prabu Baladewa. Rekane arep suwita karo aku ning sajake ora percaya karo wujudaning Begawan Sabdawala, orang nenggoni tembung giri lusi jalma tan kena kiniro. Ngino karo Begawan Sabdawala, ya apa mbok kira aku ora iso gawe wirangmu Prabu Baladewa. Kowe arep bali saka kene ora bakal iso metu saka wengkon pertapan kembang sore. Kowe bingung ora weruh kiblat mandi ucaping Begawan Sabdawala. Ilangke pikirane iki. Oh, lah liwat kono kok jedul mburi, liwat mburi jedul kono. Monggo aku biasa liwat mburi iki ora jedul ngendi-ngendi. Oh, lah edan. Oh, pripun? Pitados mboten sampean aja sok ngina karo wong kaya ngoten. Nyatane kula karo sampean mlebu mriki ya slamet-slamet mawon bareng ngajeng bali kok ora ono kiblat. Malah tubrukan kali kula barang. Wah edan. Gugu karepe dipanuswani jajanan sekertane bawane iblis lanak. Arep bali ning Mandura kok digawe bingung aku. Kowe Begawan Sabdawala. Pancen bener sinuwun. Sampeyan sapa Prabu Baladewa? Lah. Lho apa rampuh? Takon kok wis disebut jenenge niku lah mboten rampuh. Mboten bakal kelakon. Aku ora bakal sulap nggon wis ngerti karo aku. Ora mokal ngerti karo aku Nalindra kondang kaluka, kaluke ngrat. Jagat wis ngerti Waranata Mandura Prabu Baladewa. Mula ora aneh yen kowe wis ngerti karo Baladewa. Nuwun sewu to mbok sing sabar. Sampeyan mriki niki butuh napa? Sampeyan tekan niki butuh napa? Sir ku arep suwita karo pendhita sing ampuh. Lah tekan riki niku sing dadi pendhita kula. Lah kok sampeyan moh suwita karo kula niku janjane sing dituju sapa? Ih, menengo. Nggih. Nggih. Cerewet. Lek guyu ki mengko. Urung ana apa-apa wis guyu. Wong ciri-ciri wanci ora entuk guyu. Niku wis dadi ciri kula niku teng pundi-pundi guyu. Ra ndedet ya guyu. Ndedet ya guyu. Mula niku pragoto niku mboten guyu dudu pragoto. Aku ra suwi, sudi suwita karo kowe. Lho nek sampean ora sudi suwita karo aku kok sampean tekan kene iki arepe apa? Tekan kene karepe apa kula tak takon. Sirku arep suwita ning bareng karo wujudanmu. Aku sajake ora percaya entuk kuwi pendhita ampuh. Ampuh karo orane pendhita niku aja disamang karo wujude. Ana wong tukang ngarit ning jebulna pinter niku ya pirang-pirang. Ana wong sing nganggo dasi, wong sing nganggo pecis, nganggo jas ning malah ngrogoti bondo negara niku ya pirang-pirang. Nggih to? Dadi aja sok nyawang karo wonge, jujur karo orane wong niku aja disawang karo wujudane wong.
ngoten. Aja sok kulino sampeyan nyawang dumeh sampeyan dadi ratu sing mbok sawang karo wong-wong sing sak derajat karo sampeyan. Niku ora bener. Kaya ngene niku tumindak sing salah. Ah, rasa dadak mejang kaya menika mulang kaya guru. Aku ora sudi mbok ulang, aku ora sudi mbok kandhani. Ya wis nek ora sudi dikandhani ora sudi diwulang kok sampeyan ngeri niku ajeng napa? Lah ya aku arep suwita. Lah ya suwita karo sapa? Barataya kowe. Bingung menah. Ha wis, mau dibuntet dalane saiki dibuntet pikirane. Karo suwita karo sapa? Karo pendhita. Lah ya pendhita sapa? Ya pendhita sing tak parani. Lah sampean mriki niku marani pendhita sapa? Barataya. Cerewet cangkeme iki. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Ora wong bingung kok malah dunek unek ki Barataya, Barataya. Aku iki bingung. Lah nggih kula ya ngertos. Kula ya bingung dhewe. Aku harus suwita karo pendhita. Lah nggih. Pendhitane sapa sing ngadeng si suwitani? Lah ya pendhita sing tak parani. Lah sampean marani sapa teng mriki? Niki omahe sapa? Lah ya omahmu. Tegese sampean marani kula. Lah iya. Lah suwitane karo sapa? Lah ya lah kok se. Pun omong mawon kali sampean mboten mawon. Aku ora percaya Prakuto. Ora percaya niku sampean wis ora iso ngendikan, ora iso bantah karo pendhita niku wis kalah. Nuwun sewu, nek ajeng suwita niku gumantung karo madhep manteping ati. Nek sampean ajeng suwita kali kula monggo. Kula nampa kok. Kula nampa pasuwitaning sapa-sapa ora pilih kasih. Nek sampean sajae ora percaya kali kula, nggih mangwangsul mriku. Bali-bali piye? Aku ora weruh dalane. Ah peteng kok. Ngoten, peteng to dalane? Yo, peteng aku ora weruh, mergo saka sampeyan ling nyepelekke kula. Nek sampean ora nyepelekke kula dalane padhang. Ning gandeng sampean tekan riki ora durung tak bagekke, urung uluk salam karo aku, wis ngina karo Begawan Sabdawala, mula sampean kualat karo omongan sampean dhewe, sampean kualat karo kula. Lho, duh hapure kaya ngene kok malati. Ampun wonten. Wonten ya iso malati. Prakuto kowe minggat tak jejeki raimu. Ya ampun ngonten wonten jeneng pati kok njur sampean niku mentala ale kula. Pun saniki mboten sah kakehan gunem tanpa guna. Panjenengan kula aturi nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Nek panjenengan nyuwun ngapura, panjenengan badhe pikantuk margi supados wangsul wonten ing kundur wonten ing negari Mandura. Piye? Panjenengan nyuwun ngapura. Ora sudi aku njaluk ngapura karo pendhita gunung kaya ngene. Ah, panjenengan senengane sombong kaya ngoten. Panjenengan senengane terus ngendak karo wong liya. Oh, nyatane ya ampuh tenan. Antane ya digdaya tenan kok. Nyatane ya ora iso gawe sono sampeyan bali utawa kundur teng negara Mandura niku pendhita ampuh. Yen pancen ampuh saiki aku tak nyoba karo pendhita iki. Yen pancen digdaya saiki aku tak nyoba karo pendhita iki. Yen pancen ngerti, mara coba sebutno garwaku iki sapa? Mula iki jajal karo aku to. Iya, iya. Jajal. Oh, nambah mengko nek kebedhek malah kewirangan. Lho, ora apa-apa. Tak nggon jajal, nggonku suwita karo pendhita iki. Oh, nggih. Garwaku sapa? Garwa panjenengan niku Dewi Rawati saking negari Mandaraka putrane Prabu Salyapati. Bener napa mboten? Wedian. Bener. Ngeyel kok. Titianku wujudnya apa? Gajah. Ana pira? Wonten kalih. Lho, ana loro apa wae? Kiai Puspadenta karo Kiai Yudha Kethi. Ana loro. Pusakaku ana pira? Wonten loro. Apa? Kiai Nenggala karo Kiai Alugoro. Putra sampeyan Raden Wisata. Negara sampeyan negara Mandura. Bapak sampeyan Prabu Basudewa. Eyang sampeyan Prabu Kunti Bojo, sampeyan menika turasing Prabu Rama Wijaya. Nggih napa mboten? Walah dalah. Ampun tenan iki, Pak. Wah. Wah. Wah, edan. Iso dibedhek kabeh nyata pandhita ingkang lantip panggraitane. Perban, aku lahir batin bakal ngaul pepadaning Sang Perban Sabdawala. Tampanan aku dadi muridmu. Sik to. Apa ana murid kok ora basa karo guru ya apa ana? Tampanan aku dadi muridku. Engko nek pelajaran iki piye ru guru ngono? Ayo lara atine gurune kok ya. Kudu basa. Wah,
Lah aku kan basa karo wong gunung iki. Oh, aja ngono. Tata kramane guru karo murid niku murid e kudu basa karo gurune. Oh, lho bener basa. Kudu basa. Penembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngonten. Wah, edan. Lah aku ki ratu Pragoto, ratu tak teng Mandura, teng mriki gunung. Gunung ya maksudnya? Teng mriki panjenengan kawon kalian pandhita gunung tumrap kula ngaten menika, panjenengan kedah basa kalian pandhita menika. Wah, ya wis aku tak basa karo pandhita iki. Nggih, penembahan kula supados dipun tampi dados murid panjenengan. Apa ana murid karo guru kok malang kerik? Apa ana? Kudu tata krama. Wah, dan iki kok ming metenteng kok ra entuk to. Nggih mboten angsal kok. Apa ana padha-padha ngadeg jejeg ngono kuwi? Kudu ndodhok. Kudu ndodhok timpuh karo apa jeneng iki? Sedheku mari kelu. Pragoto, wonten dawuh bali wae. Bali ora weruh dalan. Ngayal banget sampean iku mengke metu mburi ana ratu njedul kamar mandi barang niku. Cara pundi? Lah ya aku dhewe ya bingung. Pun dituruti mawon. Nek mboten dituruti panjenengan mangke malah ngrekoso. Wis, sampean mang lenggah ngisor tak tampa le dadi murid. Yo, yo, inggih, penembahan kula nderekke mawon penembahan. Aturakan bekti kula kunjuk penembahan. Nah, ini kita tegese pancen ngaku aku yen aku iki gurumu tenan. Lho nggih, nggih penembahan kula nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo Prabu Baladewa. Wis madhep mantep dadi siswaku sampun. Sangune wong meguru madhep mantep kuwi kapitadosan. Pati Pragoto meguru ora. Nggih. Bos kula meguru kok kula mboten niku. Malah rekoso urip kula. Sangune wong meguru werni-werni pecelele. Lan sak piturutipun madhep mantep lan kapercayaan nggih, maksud kula nggih kapercayaan lele niku wae. Percaya karo guru, percaya karo guru ya, wis tak tampa kabeh. Gandeng iki gaweane Begawan Sabdawala kuwi pirang-pirang. Mula kudu sak tundha sak bilih-bilih tegese kudu adil. Iki Prabu Baladewa tak suwun lenggah eneng buri dhisik kono neng pertapan. Kae masyarakat sing padha antri arep golek tamba, arep golek jamu karo aku lan duwe lara sing kepengin mari kae ben bosowan boko siji tak weneane tamba, tak weneane jamu supaya uripe kepenak, supaya lalarane ilang. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sinuwun Mandura Prabu Prate Pragoto lenggah ana ing pepingkeran dhisik. Oh nggih, ngestaken dawuh penembahan Sabdawala. Nggih, ngestaken dawuh. Thank you.
laku cantrik-cantrikku sing kepengin golek tombo karo aku. Kene-kene. Urut mboko siji kabeh bakal panyuwune tak udaneni. Waton iso aku menehi tombo, waton aku iso menehi jamu sing duwe lara muga iso dadi waras. Sing duwe perkara muga iso dadi tuntas. Sing arep dhewe iki sapa? Menawi pasang Kalimantabe, kula pun abdi panjenengan penemban masyarakat kiwa tengen kene. Inggih. Saka endi? Pedusan. Oh. Jenengmu? Kula pun Mawadah. Mawadah. Inggih. Hasing mburi kuwi kula nuwun sewu penemban. Kula pun Jumar. Oh. Iki kok kaya sandangane kembar. Nyuwun pangapunten, menika bojo kula. Lho lho. Bojomu inggih. Ora Mawadah iki umure pira? Kula 30 gangsal. Ah Jumar 70. Mar modare kok aneh-aneh, Mar. Lah terus wigatine kula menika nyuwun pangapunten ten penembahan badhe nyuwun syarat srana kula menika sampun nglampahi bebrayan pinten-pinten taun nanging dereng dipun paringi momongan. Oh, lah si Jumar iki iso ngene ora? Mergo wong tuwa kaya kowe kan biasane sok wis kendho. Sok wis ora iso ngono. Amun ngece kali kula. Kula niku arep wis tuwa kaya ngaten nek mengko tabuh kentongan wis. Iso nggo nguntang wong sak kampung. Lah sebab e apa? Saking panginten kula mbok menawi paculipun ingkang kethul. Aja ngono lho, Dik. Aja nyalahke karo wong lanang. Yen jeneng apa-apa iki mung gumantung karo lemahe. Piji ditandur iki nek lemahe rengko, lemahe mung lemah sing padhas ya ora bakal iso tukul. Batu-batu panjenengan menika ya aja nyalahke aku wong nganti lemahe ya subur, lemahe ya apik. Tak kira wijine. Weh, wijine iki tak teteske nang ndi-ndi ya apik kok. Ya mengko kuwi sing ora apik. Kula nyuwun syarat crana penembahan kula nyuwun syarat crana supados samangke saged to. Kula menika momong anak kaliyan semah kula. Angel kuwi. Lek arep gawe tamba piye ngene ya. Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Lah anane anak kuwi mergo saka sing gawe urip. Mula ana dadekke tembunge anak. Kuwi setepo tembung ana. Ana lan orane anak kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Menungsa diwenangake budidaya sarana cawuh carem. Ngerti cawuh carem? Cawuh carem menika menapa? Karonsih. Karonsih ngerti ora, Dik? Mboten. ML ngerti ora? Mati lampu. Udu, wah ayo Jumar iki goblok banget. Mula topine iki copot tenan dinding nganggo topi luwuk kaya ngono. Nggih. Nggih, lha terus jeneng ngene lho, Sarsmi. Sarsmi kuwi kridaning priya lan wanita. Kaya sing jeneng kumbang, sing goleki sarining puspita mbrengengeng. Si kumbang goleki dununging sari. Yen wis ketemu jroning sari dia isep dening si kumbang kongsi tuntas. Kuwi perlambange kanthi basa Jawa sing alus wong adani sarsmi. Walah. Dong kula, nggih ta, terus entupe dikereke ngaten ta. Ayo ngono kuwi. Terus supaya si napa jenenge niku si kumbang wau iso ngolah wujuding sari tukul woh-wohanipun ngados dene tiyang pamesti ingkang gerbini. Ha. Dikerepi. Nggih. Kowe iki ora duwe anak iki ora kok perkara kowe iki duwe penyakit ora. Ning janjane amit lho. Ya, Mar. Nggih. Bojomu iki wis ora mentolo ngladeni kowe. Wong ya awakmu wis kaya ngono. Bojomu isih enom, mula nek nyawang kowe kaya ngono kuwi jane-jane ora tekan.
Nggih nyuwun pangapunten ya guys kaya ngene wong kula ya iso omong karo bojo kula kowe meremo dah mawata. Mereme ngrasake tok wae rasah melek nek kowe melek nyawang aku ki wong aku wis kaya mbahmu. Kowe niku mboten mentolo wong lanang ora nganggo parfum babar blas ambune ming minyak telon. Arang yo nggo mblonyo awak kok wis ngono wae ora ana tambane aku ora iso menehi tamba karo kowe menyuwun ngersaning Gusti tan kendhat menuwun lan budidaya dikerepi mengko rak terus diparingi momongan. Ngono ya? Nggih. Karo si Jumar kowe dukaile ngombe ndo bebek. Nggih. Nek isih kurang sak teleke ya, Mar. Nggih. Ngetaken jawu. Mlaku wis sungkras-sungkris ngene kok. Aneh-aneh. Nyedik ya bali ya mampir. Mampir pasar tuku ndok bebek. Nggih, mangke kula oblake. Engko tak campuri spret. Nggih. Kuningane tok wae. Nggih, ngeslaken dawuh. Putihane aja dibuang, digoreng kula wuh. Ngirit men to ya. Kuwi sapa kuwi? En. Majurene. Saka ngendi kowe? Lah nyang dusun mriki mawon. Jenengmu? Kula Obra. Rumangsaku kok kiwa tengenku ki wonge lucu-lucu. Iso marahi dawake umur. Langke. Lah iya. Kowe kok le nyawang kaya ora bener-bener iki kok blawur piye? Radi mboten cetha. Oh ya suka. Lah ngopo? Ajeng nambake mripat kula niki. Kula niku nek diruruhi sok ora semaur mergo wong sing ruruhi ora ketara. Lah sebabe? Yen ndak cilik niku bathuk kula ketancep tonggak. Oh, dadi kula niku nyawa sambungan. Iya iya. Ya iso ora apa-apa, ndal mripate kepengin mari. Nggih. Tuku wortel. Di blender terus diombe wortel ki ana vitamin A. Vitamin A ki iso nggo tamba mata. Oh, ngaten nggih. Heeh. Sedinten ping pinten? Ping 3, esuk awan sore, esuk awan sore. Petang kilo sak ombenan. Niku nambani mata napa ajeng mencret. Awe dikandani ngeyel kok wis ana gek bali ana kalau RC-ne diislah kono. RC kaya plangkringan bebek ana digo ngalor ngidul. Ngatresnan kula kok nggih, ampun ngaten mekaten penemban wong sing numbaske bensin nggih nyok pencenengan. Lah iya wis kono. Kono bali ana. Nggih, wortel. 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 Nggih, ngetaken kawu wortel. Nggih, heeh. Bali. Ngetaken dawuh. Nyuwun pamit. Ya, sekana. Nunggu wortel di blender. Terus diombe. Ngagem mendhok, Mbak. Ora sanggondhok. Rasa melu-melu sik Jumar mau. Ae tambane Jumar beda karo tambamu. Oh, nggih, ngenaken dawuh. Nyuwun pamit, nyuwun pamit. Ya, ya, sing hati-hati. Nggih, nggih. Kula nuwun panembahan. Kowe kok kaya tau weruh aku. Sak liraman ning dalan wates. Kula ingkang sade salak. Oh. Pak Man-man ngono kae to. Nggih, nggih. Wis nyatasipun kae. Nang panembahan wis sadesipun kae. Wis wani ben bane nang basi. Nang nyuwun tambah sepatu sama ngene iki. Kena omongan ora cetha to, Man. Aku nek nemoni kowe nganti bunek. Ketok iki akeh kata-katane ning metune mung sithik. Dadi sudah ada sing ngene. Sedene sampun sama mung kanca-kanca pengrawit sudah sama ngene. Kowe tandha tangan sing. Iya, iya. Lah masalahe apa? Namanya namun kepingin semadas. Engkau sikik menengok.
Lha menika semados anggen kula sadhe salak menika semados saged to laris tinimbang anu sing bakul jejer-jejer kula. Kita andani. Sing jeneng wong dodolan iki aja sok saingan, ya. Terus kowe nggunakake cara saingan kowe nebar bab sing elek ning tangga-tangga mulih dodol kuwi terus bonamu laris dhewe. Iki apa rumahmu kowe tentrem? Ora. Kowe bakal dijubiani karo kanca-kanca tangga-tangga tanggamu sing dodol. Loh, kae nggone sik man kae kok laris dhewe kae nggunakake pesugihan apa? Nggunakake dukun ngendi? Iki mesti malah do dirasani. Anut karo titahing Gusti, ngono. Manut utawa nrimo ing pandum, panduming rejeki lagi semene ya ditampa. Ngucap syukur ngersani Gusti, panduming rejeki sih sedina sesuk semene ya kudu ditampa. Aja sok ngresula. Wong ki nampa panane. Mekaten. Iya. Aja sok duwe cara kepengin ngasorake sing. Aku ki pendhita ki ya nek tok pikir pendhita-pendhita liyane ki ya akeh. Nek aku ora pengin bersaing wong kaya ngono kuwi duwe pelanggan dhewe-dhewe kok. Ya. Isi. Piye muni piye kowe? Inji. Ayo wis kono. Wis bali rasa dadak werna-werna. Lah sing mboten saged sing swasta mangke meneh swasta sing meneh. Heem. Inji. Cici. Inji. Wis kono bali kono. Ya kula betakaken salah. Ya, ya. Kagem ten banyu betakaken salah kadang. Salak madu. Ya, ya, madu. Menika salak madu, menika salak isinipun tawon. Lho. Salak madu kok isine tawon. Aku ngoncaki men dintuk dasku, heeh. Seneng kowe ya, lah kurang ajar. Yen pamit pen banyu pamit. Ya, ya, sing ajar. Sing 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 sing. Aku iki lemu banget iki sapa kuwi maju kene. Ya. Areng apa? Adep ya. Ciloko iki. Aku ketemu iki oh sajake arep tombo njaluk tombole bisu kuwi sajake. Wah ya. Hmm? Ada bakal lho. Oh. Terus? Baca balas ini. Pecelah buka. Apa sih pecelah pecelah? Oh, pengen ngomong. Mau nih ngomong? Banyak. Apa saja? Banyak. Udah, ini pun apa? Ngepit tiba. Bener tebelen tu ada apa? Oh, cangkemnya kejegluk aspal deh. Sarape cangkem kena deh. Wah, sepinang sasi itu. Pitu tu. Pitung sasi itu itu. Dalu tombol. Jemalnya siapa itu? Ya. Golek godhong binahong. Bohong binahong. Binahong kok bohong jengkone. Bajawane. Heeh, kuwi dienggo digodhog banyune dombe. Terus pendak dina nangger esuk kuwi metu bareng petheking srengenge madhep ngetan, lambemu kuwi tok obah-obahke karo ajar nyuwara, ora suwe-suwe iso omong. Bajawane. Ya. Ada balik saya malah lah mendatang jalan cemai. Iya gue. Ada banyak lah. Ada tempat tak. Ada lembah dah. Oh dah mati. Oh bojone jaluk pisah. Mata. Ayo kowe bisu. Ayo bojomu ya iso ngladeni kowe. Nek iso omong kowe njero bojomu terus meneh. Bedae. Bojomu jenenge sapa? Adiwi. Oh. Sapa Adiwi? Prastiwi. Wis nek manut aku nek dhek njaluk pisah-pisahan wae. Kowe rekoso duwe bojo pati. Lah dhewe. Aja wae tele, aja malopu. Hmm, I love you. Yeah. Wis kono bali kono. Wis bali terus kuwi dicake ya. Napa? Aja lali senam. Padha.
Aja lali senam aja ya ta. Wis mangkato, Mas. Iya. Rumah saya aku kalau aku wangun banget dari wong bisu ya. Rasa-rasa iki kok karakterku iso nyemplung apa wae. Wis bali ya, dalil ta bajal ae pecinya. Iya, iya. Ada mana itu? Betulnya cuma. Ya, ya, macam apa? Apa dia empat? Itu lebat. Apa? Itu lebat. Jalur sang obat. Dah. Lu mau lo? Jamu, wes tak nih jamu kan jalur obat. Dah main obat tuan. Obat obatan. Obat tuan. Dah. Apa dilebat? Apa dilebat di tempat? Oh, supaya Prastiwi rasih do bisa. Jamalah cemel, ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada tutu cerita kita ada apa? Oh, gelis. Apa dilebat? Eh, jangan gua tak paringi. Ada apa lagi? Ya, ada. Waduh, lumayan asik lah. Yo, jadi ya. Apa dilebat? Wih dombe ya jam itu jam songo bibit bacaan aja bacaan aja bacaan tidur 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 bacaan aja tidur tidur biye udah boleh aja bacaan tuk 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 bacaan woi saya ada wong rodo itu orang apa-apa udah lah bacaan aja aja ya ngati-hati aja pak ya wis gini ya pitabong pinahong dadak e digodhog dadak bele telu sedina ping telu dombe ha dombe hooh dombe karo nggo cawek aja mene ta aja mene ta aja ta aja mene ta aja ne aja wae aja le Ayo lho sing marai umurku dawa iki ngene iki. Wi sing terakhir ki sapa wi? Ning arep maju kok salto. Pangaken penemban. Kula pun kliwir. Aku dadak salto. Kula menika pemain ketoprak. Iya, iya. Dapukane perang. Bola dupa. Injih. Kok. Kok. Iya, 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 wis. Terus niatmu ngopo? Sepisan banding ketoprak menika sampun meh mboten wonten ingkang nanggap. Kula badhe alih profesi. Ya kowe saiki alih profesi apa? Kula menika remenipun adu jago. Wah. Iki elek nang kene iki. Kula nyuwun srana supados jago kula menang. Sampun ping pinten-pinten kalah terus. Aku ora gandhek ngeri syarat wong adu jago iki aku mah. Kuwi tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Menamung syarat iki mawon, kula kedah bayar pinten badhe kula bayar kenceng. Oh. Mung suwe jalu sak driji. Jagumu tesil alit. Ayo mesti kalah kok ya, wong ora imbang kok. Wis, saiki tok lereni kowe ganti profesi sak liyane adi jago ya. Pancen yo ketoprak saiki wis alang arang. Ya kowe iso tok gunake tok kepinteranmu ki tok nggo nglatih ning Karang Pradisan utawa dusunmu nom-noman tok lumbuke nyenengi sresnara seni budaya ketoprak. Monggo nek wis berkembang iso tok nggo jalaran penguripanmu. Ngoten. Ya iya. Menapa prayogi nem-neman ngen kula latih ketoprak mangke menawi pentas kula buka otok. Lho. Aku ya elek meneh. Surah entuk kuwi dosa kabeh. Mun entuk dhuwit kuwi ora bakal iso nggunakake apa-apa karam. Oh iya, ngesta aku to. Mun pamit men. Ya wis ngono. Wong ming arep lunga iki kok dadak salto lho.
praptaning Begawan Durna sumamrerke Nopati Haryo Sengkuni dumrojok tanpa laraban. Lole kentos lalu gembol manyar-manyar duk ning dunggul wana dadyala salah dadi wana dicune pripun Kakang Durna niki napa sing jeneng Begawan Sabdawala? Sajake miturut pawarta nggih niki sing jeneng Begawan Sabdawala. Lho. Lah kok udan wedanane ora beda karo Petruk Kantambala ning ewa semono. Gandeng menika nedheng bebasanipun nidu dadi geni. Nggih. Jumbuh kaleh ngendikanipun anak Prabu Duryudana supaya kula lan panjenengan sambayong marang Begawan Sabdawala. Matur mawon ngersaning Sang Pinandita ning tak jaluk sing ati-ati penemban. Oh nggih, nggih. Aja nganti nyuwara sing ora kepenak ndak kriwikan dadi grojogan. Nggih, pun kula niku wis ora ndak dadak dikandani ora. Nuwun sewu penemban. Menapa dipun parengaken kula nyuwun mriksa menika ingkang nami Begawan Durna. Oh, ora jeneng mokal kowe ngerti karo aku jeraku pendhita ingkang kondang monyor-monyor. Jagat ingkang keberbeken marang ngomandhang ing Begawan Durna, gedhe cilik tuwa enom kabeh padha ngerti karo Begawan Durna ing Sukalima. Mula aku wujudake suwijining pendhita ingkang kondang kaloka. Nggih. Apa kowe sing jeneng Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Begawan Sabdawala. Ingkang wingking katuran karahajan Rekyono Pati Sengkuni. Iya, Begawan Sabdawala. Slamet tek aku. Kula ngaturaken bekti kula punjuk. Iya, tak tampa pangestu kota Panono ya Sabdawala. Nggih, kula pundhika jimat. Wonten menapa menemban? Rawuh wonten ing pertapan Kembang Sore sajaipun sumengko anawung kita. Menawi dipun keparangaken kula badhe nyuwun dawuh saking Pandhita Durna ing Sukalima. Ah, iki ngene ya penemban. Kowe ngerti to, aku kuwi ya Brahmana. Mongko ngene dadi pendhita dhisik aku tinimbangane kowe. Mula wis jamak lumrah yen to aku ki ana ing kemestani, aku seniormu. Oh nggih. Aku ki luwih dhuwur derajate tinimbangane kowe. Apa mak kowe iki pendhita aku pendhita, nek kowe kudu nyembah karo aku jeneng nyatane luwih dhisik Begawan Durna tinimbangane Sabdawala nggone madeg Brahmana. Nggih. Lah iki aku dawuh karo kowe. Gandeng aku diutus dening Allah Prabu Duryudana supaya mboyong marang Begawan Sabdawala prapta ana ing negara Ngastina mula nggonku kekalangan ngupaya pertapan Kembang Sore dina samengko wis ketemu lan aku wis pinanggya kalan Begawan Sabdawala muga ana kersane penggalih sang Begawan tak kanthi sawanane negara Ngastina tak kanthi ngadhep anak Prabu Duryudana supaya dadi pepunjuling pandhita ning negara Ngastina lan sagah sabiyantu marang anak Prabu Duryudana gane gawe srana patine para Pandhawa ngono wae penemban mingkari sampeyan gelem apa ora nek sampeyan gelem kepenak gane sampeyan lenggah dampar utawa lenggah ana ing pertapan Kembang Sore nek sampeyan berguguk ora gelem tak boyono negara Ngastina oh apa kira-kira sampeyan iso lan kuat nadai kamurkaning Begawan Durna kacarian putra lamun kawekasan lika wisanggeni maya Wisanggeni maya Wisnu Pratinto Om Mbah Loh iki kaya Antasena Heeh lho ora pirsa aku mau lungguh ning burine Begawan Sabdawala Lah kok dadi kowe nang kene Antasena Wis sawetara aku suwita karo Begawan Sabdawala Mbah Oh kleru dalane kowe keseluruh dalan buntu Lah kok tadi kowe suwita karo Sabdawala kuwi sing tak goleki apa? Ngelmu apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur, ora ana gunane kowe suwita karo Sabdawala. Kowe kuwi anake Werkudara, bapakmu wae suwita karo aku entuk ngelmu pirang-pirang. Lah kok kowe ora duwe rasa ceceke ngatimu kepengin suwita karo Begawan Durna? Hm? Nek kowe gelem suwita karo aku, ngelmumu tanpa beda karo ngelmune bapakmu. Lah kok malah kowe suwita karo wong gunung, suwita karo pendhita desa kaya ngono kuwi. Sing tak gayuh apa? Sing tak goleki apa? Upama kowe entuk ngelmu kowe paling mung entuk ilmu lenggok sunder. Ha ta? Lek lu. Telek nang alu. Ngelmu kaya ngono kuwi ngelmu cepete tak kandhani. Kalima kali nang dhuwur omah. Utawa talang nek udan plotroco. Ngelmu apa kaya ngono kuwi aku tak takon coba. Kowe nek suwita-suwita Begawan Durna lha kok dadi kowe suwita karo Begawan Sabdawala kuwi sing tak goleki apa Antasena? Sik. Ora sah perkara sampean ngrembug paswitaning Antasena karo Begawan Sabdawala. Sing tak rembug sampean rene butuhmu apa? Bayang karo Begawan Sabdawala. Terus nek umpama Begawan Sabdawala ora kersa tindakane negara Ngastina, pertapan Kembang Sore tak bakal tak gawe sungsang bawana balik.
pertapan kembang sore bakal tak gawe karang abang. Yen perlu tak gawe bosa base. Lah, neng kene iki sing ora apik. Sampeyan padha-padha pendhita ora kok ngrekso marang asmaning pendhita sing cumondhok ning pertapan kembang sore. Ning nuwun sewu, sampeyan kok pendhita sing seneng rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Apa kaya ngono kuwi dianggep pendhita? Apa kaya ngono kuwi dianggep brahmana? Monggo aku tak takon karo sampeyan, Mbah. Watake brahmana kuwi apa wae lan werna pira? Ngati-ati lho, Kang. Iki cah pinter. Sampeyan ditakoni kok ora wangsulan. Watake brahmana niku napa, werna pira? Werna-werna. Cacahe ana pira? Nek dicacah ora bakal cukup, mergo watake brahmana kuwi jujur. Ha to, resik. Suci. Ora tau goro. Ora tau ngapusi. Metu dalan sing bener. Lan sak piturute. Nek dikandhake pirang-pirang. Nek mung perkara watak kaya ngono kuwi kudu watake brahmana. Kabeh menungsa diwajibke duwe watak sing mangendikake. Ning watake brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe seneng ing liyan. Bantu marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih kuwi wataking brahmana. Nah, sirku ya arep ngomong kaya ngono kuwi. Ning lali kata-katane. Mula sing gedhe pangapuramu, ya kaya ngono kuwi wataking brahmana. Enyah ora iso kok dadak. Wong kene senengane pinter nggenggok-nggenggokke kanan ya kaya ngono kuwi ora. Mula nek sampeyan arep gawe rusak ning wartawan kembang sore, Antasena sing ora trima. Lho kok sik Antasena. Aku kuwi sapa to? Aku kuwi bapakne bapakmu tegese aku ki mbahmu. Bapakmu wis wedi karo Begawan Durna. Bapakmu wis jinjak karo Begawan Durna. Bapakmu wis gila karo Begawan Durna. Lah kok dadi kowe arwane karo Begawan Durna? Bapak karo Antasena beda. Nek bapak wedi karo Begawan Durna, mergo Begawan Durna semene ilmu karo bapak. Ning Antasena sithik wae rung tau entuk ilmu karo sampeyan. Mula nek sampeyan arep gawe geger pertapan kembang sore gandeng aku cantrike Sabdawala. Cantrike Begawan Sabdawala aku sing ora nrimakake. Nek nganti sampeyan gawe rusak pertapan kembang sore aja takon dosa. Antasena saguh mbabati Warasata Kurawa. Loh. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tawedeni apamu? Ngendi? Apane wong nakal kadeden? Oh, ora minggat sing arepane Antasena. Jotosi neng kene. Ayo, metu jawab. Wis sing jeneng kodrating sing gawe urip ki pancen ora iso diselaki. Neng ngendi neng katentreman neng kono mesti neng wong-wong sing kepengin ngrubuhake rasa tentrem sing mapan ana ing pertapan kembang sore. Iya, Mbah. Mula Antasena cancut aliwanda mawa aku wis seneng. Aku ora pengin pertapan kuwi kelepetan dedusaning para sata Kurawa undurna ya, Le. Niki. Ngestaken dawuh nadyan kula ugi keparengaken ngunduraken para sata Kurawa. Anoman wis tuwa ning aku percaya marang kadidayanmu tak pasrahi perkara iki. Lho niki ngestaken dawuh. Babar wisan bubarna kang padha seba, para cantrik bubarake Begawan Sabdawala arep manjing jroning pertapan iki sajake wis ngancik tengah beduk tengange. Wis manjing ya kuwi wanci luhur. Aku arep nglakoni manembah kersaning Gusti sik. Yo, Mbah. Muga-muga simbah tinampa manembah marang ngersaning Hyang Wahanasa. Yo, Antasena. Lan dawuhna marang para pengerawit pertapan kembang sore. Yo kuwi kembang laras. Supaya ngiring karo Begawan Sabdawala sing kompak, sing apik. Aja nganti teng kruwil. Tabuhane kudu sing rampak. Ya. Engko nek ana sing kira-kira disiki le nabuh utawa ora bareng kancane, engko tak potonge, Mbah. Ya wis. Sak karepmu ora apa-apa. Nek ora dingonokne ndak do tuman wae. Wis gawe wis dawuhna, aku tak mlebu jroning pertapan Antasena. Ya, Mbah, ngestake dawuh. La dalah biung. Biung Durga. Batu-batu-batu batu, napa, Ngger? Iki katon Begawan Durna karo Patih Sengguni.
Inggih nalika semana ndak utus supaya iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ujaring Biung Durga, nggonku bakal mangan bocah Sukerta. Dina samengko luwe becik mangan marang pandita ingkang lagi kondang kaluka. Ya kuwi kang aran Begawan Sabdawala. Lah kok malah dadi iki padha sowan ana ing papan kene. Lho le nyuwun mangapunten. Bu kulon. Anggen nang jengandika duta dhateng pun Begawan Durna dinten sak mangke caparing damel. Nyatanipun Begawan Sabdawala menika digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nadyan kula gegira mawi tembung ingkang sajaipun semados piyambakipun menika nggadahi raos kuwatir parandene beguguk mboten purun kaboyong lan mboten saged kula pasrahaken dhateng jengandika pukulan Bathara Kala. Sabab cantrik-cantrikipun Sabdawala menika sajaipun ugi wujuding satriya ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang. Mila kula sumanggaaken menawi ngantos kula ngajengaken para sata Kurawa tan wurunga namung gedhabiah kakehan cacah ngrebda tanpa guna. Mila menawi paduka pulun kepareng badhe anedha utawi andhar dhateng Begawan Sabdawala. Kula sumanggaken supados damel srana pangreka daya paduka piyambak pulun. Oh, mindo gawe ora sepisan dadi nggone ngutus marang Begawan Durna apa dene Patih Sengguni. Biung Durga aku njalu iku pertikele Biung Permoni. Atobat. Kala nggih. Yen to kowe butuh kepengin mangan daging ing Sabdawala. Saya enak lan saya mirasa nggonmu ngrasakake daging ing Sabdawala, lamun kowe bisa mbudidaya ning Sabdawala. Kula wektu dina iki dadi ana kaludangan nggonmu bakal bisa ngasorake kadidaning Sabdawala ing kono bisa mangan Sabdawala. Yen kowe bisa mangan daging ing Begawan Sabdawala matobat-tobat. Kowe bakal marek 7 taun suwine Bathara Kala. Lah. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Ya to Biung Durga yen to pancen kaya mengkono. Jumbo karo ngendikane Biung Durga. Ora susah aku golek bocah Sukerta, watona aku bisa mangan Sabdawala. Oh, bakal wuwuh kekuatanku sarta ora bakal ngrasake ngelih. 7 warsa suwene Begawan Durna Patih Sengguni sumingkira balya marang negara Ngastina iki dadi perkarane Bathara Kala. Oh, lah. Lah putih-putih tak kira wong bakul kapuk nyegat laku ning Bathara Kala iki anoman rama-rama dewaku jagat waisaning Bathara wayah Bathara jagat lah kok dadi ora pangling iki iwang pikulun sang iwang Bathara Kala ya dasar kepara nyata panjen aku ingkang duta marang Begawan Durna apa dene Patih Sengguni ingkang wigati bisa mboyong marang Sabdawala nanging cabaring gawe. Mula wektu dina iki gandheng ature Begawan Durna akeh cantri ing Sabdawala ingkang mepalangi karping Bathara Kala. Dina samengko aku dhewe ingkang bakal ngrangket marang Sabdawala ing mengajab badhe panganing Bathara Kala. Yen to pancen duwe niat bakal ngrangket marang Begawan Sabdawala, ayo nadan aku menungso lumrah. Kowe dewa sesembahaning titah nanging dewa ingkang watak angkara budi candolo mara cobanen iso nglangkai batange Anoman kelakon boyong Sabdawala untal malang barat. Thank you.
Kuntur Candri Sabdolo Antaséna iki kaya Eyang Bathara Kala ya dasar para nyata wala dewa kok sasar susur tumindakmu ora minggat saka pertapan Kembang Sore mungsuhmu Antaséna wah untal malang kok dugangi cangkemmu. Antaséna kok mundur mlebu pertapan ketiwasan, Mbah. Sing ngersakke si Mbah kuwi dudu Siwa Ngastina. Nanging Begawan Durna karo Pati Sengkuni mau kongkonane Bathara Kala. Mbah, wigatine apa? Siwa Mayangkara mundur. Aku metuke dicokot guluku. Nganti krasa panas ora iso nglawat digetak kuntal tibato. Iki nek ora Simbah Sabdawala sing nandangi ora bakal rampung. Mundur. Mundur. Ora kena dipengpengke. Sore mau kaya yak-yak ombareme ketemu Bathara Kalor Kala. Kok kalah? Mundur. Simbah wani, weh, arepa ming kaya ngene nek nganti kalah karo Bathara Kala, meguru 20 taun karo Bathara Kala. Sadekep saltu juga nutupi baban hawa sanga ngeningaken cipta tanana ingkang pinindeng kejawi amung pucuk ing grana ngatur mlebu nepu ning napas nalika semanten mantram sakti ical wujuding Begawan Sabdawala wenteh ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai kelir. Beda karo Sabdawala. Uthik-uthik macan turu, mbebeda singa barung. Wani karo aku padha karo isung jaring angin. Kowe menang karo aku bumi langit tanggep bayo. Endi wujuding Bathara Kala mung suwe aku saiki, ha? Bathara Kala. Weh, iki sapa? Iki Sabdawala. Sabdawala ya. Kowe mungsuh aku. Arep njaluk mati cara piye? Ah, kalah karo kowe wirang bebarang. Ayo gage ketokno kasudibyanmu, ha. Thank you.
miturut sampean kira-kira menang sapa? Antaning Bathara Kala karo Sabdawala kula dhewe ora iso ngarani. Ning muga-muga Bathara Kala iso ngukup Sabdawala. Nek Bathara Kala iso ngukup Sabdawala mboten ngangah-angah golek korban dadi panganing Bathara Kala kanjeng. Niki nek kula karo sampean ora lunga saking mriki ngrekoso urip. Depate. Ada apa sih? Kok ngoplok? Nggugu karepe dhewe. Pripun enten apa Depate? Enten apa ora sandadak kuwatir? Ana wong ngedheke gepura nang kene ramong-ramong. Mbok yo mesem. Lho, gepura kok eneng suarane. Begawan Durna. Begawan Durna. Kowe sing dadi tok sumbring perkara iki. Ora minggal untal malang kowe. Ada. Iya ada. Syukur. Syukur gundulmu atas kowe. Menjen wong mlayu nabrak. Uwit kok disyukurke. Ayo sing dadi tok sumbring kowe. Ora minggat idak dadi wolu. Aja mati aku cepat. Ora ta. Sabdawala pancen didaya. Apa dikira aku kalah karo kowe sak aturke kaki guru bapakku mbuh dadine. Yu padha wedi karo aku. Mongso iso menang mungso aku ayo kowe arep ngandhake sapa lak ajangi jembar nang kene ya. Wah. Simbah elok tenang. Kok iso dadi buta semono gedhene pusakane apa, Mbah? Kowe nek tak kon lakoni ora bakal kuat. Kowe iso dadi buta sing luwih gedhe saka sing aku dadi mau. Syarate poso 190 dina. Kowe hitungan Jawa ngendi? Ora kowe hitungan Jawa, kowe gelem ora nglakoni. Lah nek kepengin ngelmu ku kaya ngono kowe poso 190 dina. Terus setengah tahun orang kumpul wong wedok. Kuat ora? Walah kuwi berat. Nek kuat kowe nglakonana, nek ming malik buta luwih saka gedhene kuwi mau iso nglakon. Ya, nek wis rampung kuwi nglakoni tapa ngrame. Tapa ngrame iki mlaku karo sikile ditalingi tempolong. Menting gludak dadi ora ana wong sepi ngono ora ana. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadane ngurip. Tetulung karo sanak sedulur, mitra kawruh, tangga teparo, yen perlu wong liya mbok tulungi. Monggo tanpa pamrih, kuwi tapa ngrame. Suwene 5 taun. Wah kok le abot. Lah piye gelem dadi gedhe ora? Amung dadi gedhe kok dadak tapa 190 dina. Ampun ning apotek iso dadi gedhe. Oh, lah cah edan ora. Wis ora sandadak dirembug antosin ayo.
mlebu ning percabaan, mlebu ning pertapaan. Mbok menawa engko Bathara Kala ora trima ngandhake sapa wae adepane le. Yo, Mbak, aku manut karo Simbah Sabda. Ung, Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kencong warudaya mbak pak pong buk bolong kali cun di sopor singgawi berapa di? Ingin sekawit kayangan katingal tentrem ayom miwah ayem nanging dumadaan boten ngerto sangkan paranipun teko wonten goro-goro ingin sumundul wonten ingawiyat kakang Kanika Putra meniko saking dayanipun menopo Nyun pangapun menestunipun gumun raos sing manah kula dene paduka diparawasi Bathara Guru dangu dateng perkawis gara-gara ingin mantuk wonten ing kayiwangan. Mugi dados ing ngawuningan. Menika mboten dipun sababaken saking lemah sangar kayu aing miwah pandhita tapa menika babar pisan mboten. Namung wonten satunggiling brahmana anyar katon ing mapan wonten ing pertapan Kembang Sore nami Begawan Sabdawala. Ingin gegeraken jagat satemah kata para nalindra para senopati para kawula ingkang samya sumuyut nungkul marang pangeripun Begawan Sabdawala manjing dados cantrik tuwin abdinipun Sang Pinandita mekaten kakang inggih nyatane istinipun Sabdawala menika dumados saking derajating ngaceplik nanging nyatanipun ingkang kawawa mboyong kanugrahan inggih menika wujuding wayu katentreman menika inggih namung Sabdawala. Namung nuwun sewu pakartinipun Sabdawala ing mekaten menika kala wau tumrap kula sampun sami kemawon anandhingi dhateng panguwasaning kadewatan jernyatanipun sinten kemawon ing badhek madhek brahmana kedah nyuwuni dipalilah kaliwan pun Manikmaya nah nyatanipun Sabdawala mboten nyuwuni dipalilah dhateng kula ing mekaten kula menang lepataken dhateng adegipun Begawan Sabdawala ing Kembang Sore Kakang Rada miat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem soro tetan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripun sami balwacana katrenjo sawanipun Sang Hyang Pikulun Bathara Kala sumawon Sang Hyang Pandya Betari Durga Karya kaget nggih Sang Pramesti Bathara Guru wau kontang mining samudra anglangut karya wangsit pindha kumbang hang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone miyang kalih ing kangkung ing om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Bathari Durga lan Bathara Kala karya kagiat penggalih ulun ana wigati apa dene sira sawan mungko tanpa tinimbalan pasang kaliman rabi tinepi ning loduni dumawaing tawang tawang pukulun sawan kula ngarepaken dhateng putra pun Bathara Kala ingkang sekawit piyambakipun mutah wiwit nyuwun tedha saking paduka Hyang Madi pukulun Bathara Manikmaya pinaringan tedha wujuding lare Sukerta nanging ing basa priki dereng saged anedha wujuding lare Sukerta mila lajeng mutah dhateng ing ngabdi pun Pandya Betari Durga tumunten kula sukani pitedah Bathara Kala saged tuwuk selaminipun gesang menawi saged nedha dhateng pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan Kembang Sore namipun Begawan Sabdawala
kemunten kulangan di dateng Bathara Kala ingkang rayi sepantes ing mangke mudidaya damel pecahipun Sabdo Wala. Nanging nyatanipun pukulun marah Bathara Kala ingkang putra miwah ingkang rayi pun Bedhari Durga kawirangan mengsah Sabdo Wala. Pukulun kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng sepantes damel lega manahipun ingkang putra pun Bathara Kala pukulun. Kun jing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing Durga kula wonten maring adaw yen to pancen kaya mengkono ulun boya bakal mentolo kelawan pamutahira lan panyuwuning anakku Bathara Kala kakang Rada kunapi kulo titip kayuwangan kulo badhe ngukur jero cethekipun Sabdo Wala kados menapa sajaipun kok bondo kalang dewa dewa sugata suwen oleh metu. Yang grewis rada sauntara kuwi wis gecek-ceket metu. Semar, kula. Arjuna Werkudara ndak kanthi nggih. Wigatine amun tepi marang mangandikaning Nyai Prabu Darma Kusuma. Enggang sinuwun paring pangandika menapa? Yen to wektu dina iki bakal ana mudhun ning kanugrahan, nanging menyang endi bakal nggone ngupaya? Aku entuk sisik melek amun ana pandhita anyar katon sing mapan ana ing pertapan Kembang Sore jenenge Begawan Sabdawala. Mongko akeh para kawula kang padha sumuyut nungkul marang pangering Sabdawala manjing dadi cantrik. Anggih keparengipun aku tak nitip priksa kaya ngapa wujudane mbok menawa ana gandheng senenge karo kanugrahaning kembang bakal tumurun ana ing jagat iki Kyai Semar. Ndika tindak kula dherekaken monggo den kula kusikik kusikik. Men gamelane muni sikik lagi mangkat cenanangan gemboske weteng Semar nek ora iso banyol aja iso banyol. Wah aku arep guyu lek guyu nggon ngendi awas ngese kali kula harpo pun tuwek ngenten iki sumber-sumbering banyol
niku jane saking kula. Anak-anak kula mengkari neruske. Aja ngece karo Semar. Anakmu aja ning Kengkeri Kyai Nayanta engge monggo dereng dereaken. Semar koden payekno semuriris. Caping tawang susuh angin ngendi gone iki begawan Sabdawala nuwun sewu pukulun leres kula begawan Sabdawala ulun dewataning para dewa ulun Bathara Guru kita ora nyembah ora ndodhok cetha lamun bener kang dadi ature Bathari Durga sewijining pandhita ingkang kongas sewijining brahmana ingkang riklungguhan samengko katon muluk nanging sira ora ngerti marang unggah-ungguh sarta tata krama Sabdawala ulun dewataning para dewa kita ora nganggo tata krama kang mangkono kita bakal keluputan nuwun sewu nadyan mawi pawadan menapa kemawon panjenengan sampun ngrincangi dhateng Bathari Durga. Upamiya kula menika mawi pawadan leres tentu dipun lepataken, mawi pawadan ingkang lempeng tentu dipun bingkongaken. Kita bakal nampa pidana saka ulun. Monggo, anipun badhe paring pidana dhateng kula. Guntur geni guntur angin moro gage sirenakno Sabdawala. Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning ngukila ring kanigara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pini banca aja girang-girang gemuyu kita ora mempan ketaman wujuding guntur geni guntur angin Sabdawala Cestri Sula ingkang bakal mungkasi kelawan urip kita pandhita kembang sore yata laruta saking kudha sang kuru kula yen namutusa sang sri ing sipta sangliga pusaka Kyai Cestri Sula parandring mangke kumelap wonten ing kancing gelunging sang Sabdawala
lenggah Sang Asih Prana ngalumprok Sang Manikmaya. Pukulun. Boten nginten babar pisan. Biwa paduka pulun Sang Asih Prana inggih Sang Hyang Bathara wenang ingkang kepareng lenggah. Ngemongi dhateng mung sabdawala mila aneh ing atasipun namung titah semantah saged kewawa nampi guntur geni guntur angin. Kulun kula boten badhe ngridu lenggah paduka sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami Bathari Durgayu bali marang kayiwangane dewi-dewi Bathari Durga. Pono nenggih Sang Nata Ndarawati. Lamun lenggahing Sang Sabdawala kinayoman dening Sang Hyang Wenang ya Sang Asih Prana. Mila sigra mabuka susilastawa. Ndeprok ngersaning Sang Asih Prana ya Sang Sabdawala datang kantun nggih Sang Arjuna tuwing Sang Werkudara. Ing cipta neng ning nyuwun ngersaning Sang Sabdawala kepareng maringaken wujuding kanugrahan. Wenteh wujuding Sang Sabdawala kuwi ra petruk kantong bolong iki nayoman Sang Asih Prana. Kukulun. Kula sampun mangertos bilih. Ing dados Brahmana menika kala wau pono kawan Petruk. Namung daya kekiyatanipun boten saking Petruk nanging saking Paduka Pukulun. Pukulun kula ngaturaken sembah. Ulun aku ngaturake sembah. Kresna Janaka Werkudarapan kita ingkang ulun antu-antu. Kita sowan ning pertapan kembang sore kanthi lantaran ulun nyilih marang araganing Petruk. Ulun bakal matedhake wahyu katentreman moro gage tampan ana Werkudara Janaka. Lah kok dadi kowe? Sik to, Pak. Sik to, Pak. Petruk sing nganggo Valentine Day mau. Kok Valentine Day? Awake pink. Lah kok Petruk nang kene, Petruk? Kula, Pak. Rene. Waduh. Iki piye? Niki gawean kula. Wis kowe rampung nggonmu wujud kaya ngene. Iki tok gawe saka apa? Saking pethel kula, Pak. Wenteh jatine wujud. Petro, Nun. Aku ngaturke panuwun ing tanpa pepindhan ya pono kawan, nggih. Dene kanthi lantaran Hyang Pikulun Sang Hyang Bathara Wenang ngilih marang ragamu didandani cara pandhita. Nanging katemane sira pono kawan Petruk ingkang dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan wahyu katentreman marang adi-adiku Pandhawa utamane Arjuna lan Werkudara. Apa to sababe dene Janaka lan Werkudara ingkang kudu nampa wahyu? Sabab tentreming jagat, tentreming negara kuwi
sinampirake ning pundhaking para satriya ateges Arjuna lan Werkudara wis pinercaya dening para dewa minangka dadi satriya satriyaning praja satriyaning jagat ingkang bakal andum katentreman lan karukunan para kawan. Nggih, sinuwun. Kok Prabu? Iya. Kok wonten mriki? Aku Suwita Waru Begawan Sabdawala. Mugi dados ning kawiningan Sabdawala menika mboten sinten-sinten. Lho, la iki pendhitane nanti? Sampun mboten wonten. Lho, kok ora nglayati? Lho. Mboten wonten mriki tegesipun sampun mboten wujud pendhita. Lah wujud to? Wujudipun Petruk. Ora aku sik. Sing dadi pendhita mau Petruk. Inggih, Kok Prabu. Cedhes. Bangsat elek. Kowe lah kok dadi kowe dawuh karo Rata Mandra Prabu Baladewa kon dodhok to kon basa, aku kon basa karo diapure Petruk, aku kon basa karo kere Petruk. Eh. Apa? Mbok ora rasa omong ngene ngopo to? Petruk wis badar ya wis ana dadi dikandak-kandake. Kok Prabu ing dadi pendhita meneh Petruk. Ile. Iki sing dadi sasaran kepala. Loh, kepala sama kepala. Hai, salah anak-anak. Arep lucu barang ora. Kresna karo kepala sama kepala gundule. Loh. Kok tak ajar ndasmu lho kowe. Mun nek ketrucut kula niku nek omong kaya karo Bagong karo Gareng ya dadi kok misuh sak penake dhewe ora. Ampun, ampun sing ngempun nggih ampun. Mboten sah dadekke perkara Ndara Baladewa. Sampeyan niku ora ana ilange Suwita Petruk. Loh, sebabe Petruk dimong karo Sang Asih Prana. Loh. Asih kadi pira tekan kene ya sak. Marsih. Nika marsih. Lawer. Kok asih kadi pira ora? Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Wenang. Inggih. Ah, ya wis ora apa-apa. Yen pancen Petruk dimong karo Sang Hyang Wenang ora apa-apa tegese aku Suwita karo Sang Hyang Mahardi keng rat ya Sang Hyang Wenang. Nggih. Wolah edan mula aku ket mau wis batin nek iki mesti wujud pendhita kok kaya Petruk. Pung. Damar mancung sinopet. Sinopet. Sinopet ala dibuang becik digolek yawe sami ngraketaken pas derekan sami ngraketaken pas duluran supados gesang menika rukun ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna.